semanten ugi dulure Luqman al-Hakim putrane Ba'uroq. Ba'uroq iku ndi putra Luqman Hakim sing masuk tengene surat Al-Qur'an duwe adik jenenge Ba'uroq. Sinten? Bal'am. Oh, Bal'am niku hebat walim. Nek donga pun donga kalimati dereng telas ben dijabahi Gusti Allah. Akhirnya para bapak ada kesalahan. Kesalahan ini apa? Isih terpengaruh kali dunia. Bacintan pendeta barsisoniku sih terpengaruh. Terpengaruh. Terpengaruh kalian pujian manusia. Mekone dewe selaku pendeta muridnya sudah seperti itu, kok masih terkalahkan oleh santrinya? Gengsi. Kok masih terkalahkan oleh santrinya? Namanya gengsi. Gengsi. Dan iki nggih wonten iki Bal'am niki akhire ana wong kafir jaluk donga. Mergo arepe terjadi peperangan di antara muslimin dan kafirin. Kono kafir iku ngerti Bal'am ku mandi dungane nggawa dhuwit emas sak kantong. Nggih, dibeto tengene Bal'am. Oh. Seti wong sing ngamali suwai dungane mandi iku nek dimeng-meng dhuwit yo sik kenek. Iki tidak heran, nggih. Kalau masih ada orang alim isi ngiler ambek duit, nggak heran. Dijali dungo, lendungo pengen purundungaken kula sak kalimat mawon, sak kalimat mawon. Niki kula aturi kula hadiahi uang sak kantong. Ndak, nggak boleh, ini haram, haram, dilarang Allah. Ngun, sing wedok krungu apa kok? Abahe kok haram-haram diinceng sapa cepitane lawan. Lho, haram-haram ku jebule kon ndonga ndungakno wong kafir. Kekalahan atas orang Islam ku haram-haram. Lah, bojone nglirik, nglirik kantong isine ki duit emas. Ba, riki sekedap, Ba. Celuk menjeru. Apa, Dek? Bah, tinggal nyambut gawe cilik sampai matek gak ngira duit sakmono iku. Iki satu kesempatan, satu kesempatan. Bakal iku yono. Wong tim sukses presiden kok gak gelem to, Bang. Duit sakmono gawe lho, sakmono gawe. Ngoba sampean sayang kali kula mboten yo sayang to bojone kok gak sayang. Nek sayang nggih pengen ndonga sak kalimat mawon lho, Ba, abote sepinten. Masyaallah. Iki jenenge sik terpengaruh dengan hubut dunia. Sing marah ya sing wedok niku. Wis ngono iku wong wedok roh duit kulap. Para bapak akhiripun donga. Oh, sak kalimat durung mari ilate dipethot malaikat Jibril sampe tekan udel. Nggih. Akhire mati-mati suhul khotimah. Iku memang nggih kepastian sabikohnya memang suhul khotimah.